ngoten nggih. Kalau jenengan to niki. Ora mau enggak ngejak gelut aku ngono worong nanti. Napa? Jare iso maca. Iso maca salahe dalange elek. Oh dalang apike kaya ngene mbolokne elek engko wonge mutung nesu. Lho lah, dalangane apik, kelakuane lho Pak sing elek. Apik dhek saiki. Kelakuan. Dek saiki wis tobat. Aku saiki wis tobat. Sing tak udi kowe ngerti dhewe ta? Memani sing pati. Iya. Carane mlebu swarga. Siji dhuwit, loro wong ayu, wis ora pati gagal. Yogane lho ora percaya. Lah apa neh masyarakat ku yoga karo dalange ora percaya lho, Pak. Nek aku percaya. Kok iso? Biasane ngono kuwi omongane wong arep ninggal weling. Oh. Dah. Nyapa? Aku arep mati. Sing ngomong sapa? Tolong dinanan mau selamat ora apa-apa. Iya ta. Ya matur nuwun. Ya jelas kanca. Iya seminggu ya kudu diselametke. Tak slameti wong jenenge kanca. 40 dina aja to. Lah nyapa? Mergo aku arep ngejak awakmu ngono. Kon usul Dik, ya ora masalah lah. Lho, wong kok rebutan. Ora mungkin aku mati. Lah nyapa? Layang kematianku tak wek-wek. Mungkin ora nek layang kok. Niki kon nyapa, Bas? Dusun. Kon nyapa? Lho. Piye to? Ya bersih dukun ning daerah Sumberaden ngene ta. Dusun iso bersih dukun iki entek dukun terus piye to sampean? Kok dukun dipateni. Maksudnya kok nyapa aku? Loh, ndang iki ndak paham to. Enggak. Ya jelas kok iki tak telepon jebret tanggal 12 Dik Sil. Kosong. Nah. Ya sudah kene iki sak sirmu ku arepe gulung ya karep. Oh nggih penake Pak Dos ora tek megahe. Modelmu kaya dilulu ae. Neng kene awake ya kudu semangat, kudu nyambut gawe. Masalahe ning nggon warga masyarakat Meronjo ki kabeh tumplek-blek mulai saka perangkat desa, Bapak Kepala Dusun, Kepala Desa, Pak Camat ya kepareng rawuh. Pak Camat sing metu brengose. Sing bagus dhewe. Sing suarane apik. Ora kaya. Ya paling tidak dongakne to Cak Do. Ya dongakne wong warga kene iki wis ora usah didongakne, masyarakate wis ayem tentrem, masyarakat wis guyub rukun loh jinawi apa sing ditandur mesti subur. Loh, nyatane ae Dik ora adoh-adoh. Lha iki lho wit gedang lho tukule ndas sakmene mbane. Lho. Piye jang? Koclok kok bocah iki. Tok. Piye maksude piye? Lho kok iso tukule wong lho kuwi wong delok ae koclok. Lah iya kan saking subure Dik. Lah kowe roh apa kowe wit sing oyote mayit? Apa enak wit oyote mayit? Akeh ning nggonku. Wit apa? Ning nggonku Banyuwangi wit ning oyote malah mayit. Apa kuwi? Kembang semboja ning jero kuburan. Kuwi oyote mayit iso ngalor ngidul ngono ngetan ngulon. Timbangane kuwi terus kaya ngono itu koclok ya kuwi jane. Ora mayit tok, Mas Ndruwo ya duwe tinggalan. Apa? Telo. Telo apa? Telo Ndruwo. Iya ya. Masa pinter. Lah sampean sing duwe tinggalan apa? Oh lagi akeh anake ketok enak iki delang iki. Ora mungkin to Dek iki wong jujur ae. Aku ki apa to? Dek iki golek memani sing pati. Suwara lek aku ki anakku akeh, bojoku akeh kan gur isu. Isu ora kasunyatan. Ngono lho. Endi ndik enakne genah towek bareng mbok gowo ning ngalor ngidul. Lah aku yo melu kok. Masalahe ancane yen nek kuwi tok liyane ra enak. Sing digawa melu wonge tuwek ta? Mbok anggap apane? Lah gandeng-gandengan lho Pak Dok. Kae dudu bojone. Lah kae sapane? Mara tuane. Oh alah. Kae. Lah nyapa kok yo mok entit barang gedalek kuwi mara tuaku. Lho jarene sik anyar ngono, tuweke lak anyar kan enak Pak Dok. Ora mesti ya iso. Orane ngono maksude sik anyar suarane iki lho. Didongakne masyarakat Meronjo Sumberaden ayem tentrem guyub rukun. Amin. Ora ana rubeda lan alangan apa-apa sakwise ngenekke bersih dusun. Ya. Iki nyapa to masuk angin mutah-mutah kowe. Masyarakat juga masyarakat sing ayem tentrem guyub rukun ora ana sukerta ora ana memala ora ana sengkala apa wae manggya kawilujengan lan katentreman kabeh warga sing mapan dusun warga dusun desa Sumberaden supaya ayem tentrem lan uripe kedawan tak sing delok
Ndongakne kok sempono diawane yo nyapa. Ngono dagelan kondang lho. Dalang lho bacoken gegerene lho, Dik. Aja sing sabar. Innallaha Masabirin lah. Sabar. Saiki wis ora iso sabar nek ngadepi ngono kuwi. Tak dongakne Pak. Ya tak kowe sing dongane. Muga-muga Malah. dadi Iso kaya ngono. dadi Waduh percil kejawab. dadi Lho. Apa kowe kuwi? tak idoni lho kowe sisi. Diangkrik tenan ae. Lah piye? Melok dalange apa piye kowe? Tak dongane. Aku ki ndongakne tenan kok. Iya. Dadi masyarakat keluarga sing sakinah mawaddah warahmah dan mulai momongan Iki piye cek? Iki wis desa wis padakno manten ae. Mantan kuwi. Dongane mantan to. lah kowe apa gelem sak desa kuwi pegatan kabeh kucluk ya kowe jane Oh ya bener berarti dongane. jangan oleh momongan sing soleh-solehah Kuwi dongane manten. bene gelem ra gelem ngene iki pokoke Lho, piye cek? nyapa Bersih desa ajate cek ora kok mantu. nek iki sing ning kene iki ora ya lanang wedok dadi siji apa ora to Ora mesti. lah terus Anak sing banci barang. ya sing banci ya didongakne ndang iso dadi lanang sing apik Ah. iya apa ora Iya. angel ngomong karo kowe sakinah mawaddah warahmah Alah. Wong bersih dusun Lah, awakmu sakinah. piye? Lah nek Awakmu sampean nek piye? dongane Piye? jajal tang dongane. Wani maido wani le. Ya entar. Wani bener nih. Cukup didongakne masyarakat Sumberaden Rahayu Wilujeng. Selesai. Apa gelem wong sakmene mbane dijenakno Rahayu. Prayane sing jenenge dul barang ning kene. Lho. Rahayu Wilujeng basa Jawa wis mencakup, ya toh. Rahayu iki ya slamet Wilujeng, penting slamet wong kuwi ngono titik. Iya nek iso basa Jawa, nek gak iso basa Jawa. Lah kok malah diganti jenenge selamat. Ucet kowe. Pedhot. Apa ya gelem kabeh mbok jenakno selamat. Nah. Anggite ye. Nah, kokek to pikiran sik. Koke ya. Kokek basa nggonku. Oh, koke. Ora ngerti. Nah, ngerti. Lan donga iki kudu sing apik, sing lancar. Donga iki kudune sing Rahayu Wilujeng iki apa? Ya Pak ya. Mbah. Lho, Ya. Ya. Kabehmu tenan kowe. Alah musuh dalang SDM rendah. Repot bolane. Lah ngene nek aku rendah. Lah nek saiki wing ngomong jare wong Jawa, saiki tak bedheki. Nah. Anak kebo apa? Lho, masalah ya budal le. Anak kebo? Heeh. Anak sapi? Lho, masalah. Apa jajal? Ya pedet. Pedet, anak pedet. Ora tekan, ora iso. Bledos. Ngono jare dalang kondang pinter lho. Kowe kancane Mukidi kowe. Anak sapi apa? Ya pedet to. Anak pedet. Ya ora enek wentan kok. Alah, goblok berarti. Goblok. Kowe iso ya, Jel. Kowe iso ya, Jel. Yo, mesti iso, aku iso. Anak sapi apa? Anak sapi pedet. Anak pedet apa? Putune sapi. Lah. Ada bola ya Pak Iya, ya. Repot bolane Mukidi. Ora tekan we, anak Mukidi. pedet putune sapi. Genten. Moh. Ndang wis, Ndang. Ayo, Pertanyaan sing angel pisan. Kowe roh boyo. Roh. Anak boyo apa? Ya persis kowe ngono kuwi ya. Ya. Persis. Persis. Lamben-lambenane ya ngono kuwi. Ngono kuwi ya nek. Tak. Model-modele. Boyo. Ndak wis, bayo, Ndang. Genten kowe tak bedheki. Apa? Anak ketek. Anak ketek. Kaya kowe. Aku rung jawab poe. Tak jawab dhisik. Aku rung Ah. Timbangan jawab. bandel ning aku ya ketek. Lah sampean ngono kuwi roh apa ora ketek ora roh ora? Ya roh nanti. Roh ketek. Roh. Berarti pinter Pak ya. Ya pinter ta, Kewan Dek. sing paling ngeyel ki apa Jajal? Loh, kewan sing paling ngeyel. Ah. Sing ngeyel jelas ketek to. Loh. Kok iso ketek sebabnya apa? Loh, ketek ya. Lah kadung kerah yo ngeyel ana sing gelem kalah. Nglayan panganan yo ngeyel. Lah iki terus no ngomong terus. Ngomong terus Jajal. Lah yo jelas, ketek kurang Ah. Wayang yo sing ngeyel panggah grup ketek. Terus? Kewan yo ketek. Wah, kok Muangan ngono ruwayal. Aku takon sepisan jawabe Ngeyel terus ya. Ngeyel to sampean ki nyelotan sisi tenanan ki aku Wah, berarti aku koyo ketek. Oh, ora njaku ora ngelokne ki. Ora ngelokne trimo lah nek kono krasa ya terserah. Iya. Kowe wis tau cokot kirik? Aku Wis tahu. Ya, Kowe wis tahu, Cil, cokot kiri. Wis. Urung tahu kowe. Urung. Cokot. Ayah. Taman roh kewan apa Jajal? Sembarang roh no. Sembarang roh. Sembarang roh. Umpamane telek pitik jenenge apa?
Lencong ya enek. Lencong iki warnane apa? Coklat. Wah, bendane ben isuk nek ndeloki telek lencong ketok ya sampe warnane ro. Gilani dhek tarang gilani ae. Oke, masuk, Dek. Iya wis. Wis tau mangan rawon. Wis. Rawon doyan? Doyan. Asli? Asli. Rawon karo telek lencong enak ndi? Ya nak rawon. Enak rawon. Oh. Berarti kowe tau ngrasane telek lencong. Iso bedane rawon karo telek lencong. Ya Allah, precel badokane telek lencong. Precel ya ampun telek lencong mbok pangan. Ya iki malah takon kancane iki. Aku ki ape ngebles nek kene kok malah Ngono kuwi mbok goreng apa mbok godhog kecil? Tadang campuri micin. Ya ampun precel. Lah iso bedane rawon karo telek lencong kok iso enak rawon. Berarti wis tau mangan loro-lorone. Ya ampun. Tak balesno, Dik, tak balesno. Jangkrik dalang jangkrik. Sapi. Heeh. Ngletong. Iya. Isuk-isuk kan Anget no. Pama kowe roh no mbok tunggoni apa ngaleh? Ya ki nyapon nunggoki letong yo gan aku. Berarti ngaleh. Ngalih no. Wah, jimuk piring kowe arep mbok entekno. Gosek. Iyalah. Ah, lenconge cilik cerita ngokeh lho dientekne lho. Warek ya, Pak ya. Paling Kremjel. Isuk-isuk lho Dik anget-anget kuwi paling. Aku jumuk piring. Ya, tak takoki. Pom aku jumuk piring cetok awakmu, Jil. Cetok iki, cetok lho iki ya, cetok. Terus piring kuwi tak gone sandinge letong kuwi. Ya tak tinggal kali. Piring mau apane? Awak dhewe luwung anu Dik aja melok. Oh, paling gak ketemu paling aku yang karo dalange. Kowe kena tajak dolan lho pas kuwi. Lah lek sampean apa nenek piring niku sampean apane? Lho, ya tak adai letonge. Wah, arep dipangan nggo sore biasane. Ya tak kene yudong makan siang. Karo maksaku sampean kene-ene. Ora bedhek iki mbok sing apik to. Bedhekane lho sing logika ilmiah ngono lho. Iya. Sapi, sirahe kaya sapi. Ya. Awake kaya sapi, sikile kaya sapi, tapi dudu sapi. Apa? Jajak. Pedhot Awake sapi, sirahe sapi, buntute ya sapi, sikile ya sapi. Sikile ya sapi. Tapi dudu sapi. Berarti ya sapi-sapian. Salah. Lari ya, Pak ya. Salah. Apa dhewe lho iso kuwi ngelokne aku lho. Bisa ora kowe? Ya jelas. Lha iku jawab aku segenah kuwi kok jajal Ora salah. Apa, Pak? Gambar sapi. Gosok we. Wong gambar sapi ngomong gambar sapi ora iso. Sapi, awake sapi. Buntute ya sapi, nek duduk kaya sapi. Apa? Aku jawabku Sapi-sapinan. Sapi-sapi. Salah. Sapi tenan kok iki. Sapi tenan tapi dipoto. Ora tau duwe foto, kamerane kamera jadul. Ora nutut deh. Kewan paling kendel dhewe sak donya apa? Ya singa to. Ah, kurang kendel. Macan. Kurang kendel. Macan banci wong lele. Atau Sing paling kendel? ya apa? Ki. Salah. Nah, aku malah wedi kok. Apa, Dang? Aku telepon. Katok. Yo enak mantap singa. Enak. Apa, Pak? Tumo. Heeh. Ha tumoe wani ngideg-ngideg ndase maratuamu lho kowe apa wani? Lah. Wong kok kena. Kalah kowe karo tumo. Oh iya ning ndas saya. Iya, kita kendas tuh. Kowe ro wayang. Beneran delok wayang terus. Lah iki wayang. Iki wayang sing paling rusuh dhewe sapa? Werkudara. Alah. Sik kalah elek sing rusuh. Apa wae, Fotone sapi. Alah wayang. Wayang sing paling rusuh dhewe. Limbuk. Lah limbo wong. Gatot kaca. Alah, Gatot kaca ti wonge Gatot satria kaca kalah karo Karno. Pringgondani otot. Alah, wong sing rusuh dhewe kok. Tinata mendat jenara men. Alah, dawan panggah kalah kok kowe. Lah, Sing rusuh. Apa, Pak? Baladewa. Alah, kedawan. Baladewa. Lah, boleh to. Baladewa. Col, wayang sing paling rusuh dhewe. Lah apa wayang paling rusak? Wayang sing ning ngesor dhewe. Kok iso lho? Iso, Pak. Lah yang ngesor ditumpang ibu kowe nek Werkudara dosa muka anoman apa buta pira-pira ning ngesor dhewe iki sing paling rusuh ora nek liyane. Mbok kuwi sing ngesor kuwi kewan apa nek kono ya sing rusuh dhewe. Oh, ngono ya, Pak. Adik pinter nggon wayang to sampean. Heeh. Anu wayang nggih kulit apa, Pak? Yo kebo kena, sapi yo kena. Lah sebabnya apa kok kulite kebo kan? Lah lek kebo kan kuat ditatah yo penak, lek kulit kambing dan lemes. Ya ora kuwi. Apa? Sebabnya apa kok kulite mesti kebo karo sapi? Lah sebabnya diganti kulit kacang, Pak Do. Kuwi digawe perang cepol kabeh.
Oh iya masuk akal berarti. Masuk akal. Iya. Sapi nek mlaku piye? Panggas sapi. Pokoknya kowe kudu sapi, Pak. Kale sapi modanet. Duweku sapi ya. Enggak demen aku ngono iki demen gak seneng. Manuk piye manuk? Manuk Mabur. Mabur. Mabur ya. Nek kodhok Mencolot. Kodhok Mencolot. Lah nek anak kodhok Ya percil ya mencolot. mencolote piye? Ini. Lah, Wah, berarti percil tenan kowe. Percil tenan kowe mencolot. Percil tenan. Oh tak idoni lho kowe. Iki anu kono kok nyapol nggon aku iki lho sok kocol ki jane. Lah ngewangi sapa? Ngewangi aku. Ewang ngono to dalange ben ambles. Ya enteng kowe pejana. Saiki ngene, rasa bedekan. Bayar aku ndi? Lho. Urung-urung kok takok bayaran bedane lho ndi. Nek gak iso lagi. Saiki tak takoni. Lah kok kowe njaluk bayaran kowe iki nyapo? Ning kene dapukmu apa? Duh, lah nyambut gawe lho. Sing ngongkon kowe nyambut gawe sapa? Wah, iso digorok wong lho kowe iki sisih. Wong kok dalang ra tanggung jawab iki kocok iki dalang iki sisih. Kowe iki genah ora kita krungu telpone? Cangkeme kaya gula to. Ping kuwi krungu apa ora? Krungu. Til tanggal 18 kowe lunga apa ora? Ora. Lah, aku mayang neng Braden Mronjo. Lah iya, lah kowe rene iki sing ngongkon sapa? Aku gur ngabari lek aku mayang. Lah telepon kuwi mang. Lho lah iya telepon aku mau ngongkon kuwi takon rene takon nyapa apa ndagel apa rewang ya ora. Dek mumpung urung mudhun ae yo. Lah kok ora nyap wani-wani. Bayar aku ndi lho bayaran diase kuwi lho. Lah sing ngongkon rene kowe iki ya sapa? Aku ngongkon awak kowe apa piye wong ya ora. Petung karo cah gendeng iki bahaya lho, Dik. Bahaya. Jajah. Lek ku telepon piye? Lah umume nek jenenge telepon ya ngejak to. Ngejak iya mesti kosong. Sing ngejak sapa? Aku ki ngabari lek tanggal 18 aku ndalang ring kene. Lah iki teko karo kowe iki ya nyapa. Dek kene gak enek bakul gramason. Mbok apane? Ya diombekne kono lho ben mati. Sabar, Dik. Aku ndandake Blitar sing nyekel aku saiki. Iya entang piye? Tak atasan. Kowe aja ngono kowe. Mudun ye, gelut ye karo aku. Lho. Ayo, kowe njiki. Sombong ngono, Dik, sombong ngono. Jane tak trimo kowe. Sak yagamu aku ora bakal wedi. Aja neh sampean, Mas. Iki sepurane iki padha genge awake dhewe. Iya. Kowe ora ngerti nek percil saiki dadi geng ya, Dik. Genggek ya. Jangkrik. Apa geng motor, geng tukang pukul. Aku ngono kuwi sing daerah Blitar Selatan sing nyekel aku saiki. Mosok. Lah, sapa nek perlu aja ijen. Ijen. Yogamu lho sing nom-nom kon ngruyuk aku paribasan. Iki lho percil Banyuwangi sing ngapene. Ayo. Atas jangkrik. Kok iso? Dek. Ya go belung lho. Dek. Karepmu piye? Dek. Apa kowe Banyuwangi dodeng sama Iki lho, ladeng? bapake Junet mbok jiecek iki. Lah kok nyapa lho mlayu? Aja wedi. Wedi diapane? Lho dikai pentong kok. Alah anggepe pijet nil. Lara. Long tak boga menawa pijet kocol ki ya remek no kancane kowe Mas aku. Kono naboe sisih ndi? Jotose sisih ndi? Kene. Njajal ndang jotos. Nih, Tangkis. Wong silat to e. Lah kok tau dilatih? Tangkis. Lah umpamane dhuwur. Dhuwur mendek, sret. Oh. Awas ya aku wis belajar iki. Ngisor. Mumbul. Mumbul Dik. Lah kok lek sampe dienteni Rasa medun. Lho. Iya aman kok. Aman ning dhuwur rasa medun. Lah kok numpak apa ning dhuwur iki lho? Ya ben gandulan. Lah lek umpamane diantem watu awakmu. Tangkis gawe payung serot. Oleh kondi. Nyilih Gatot Kaca. Oh. Masuk. Iya. Bisa deh. Umpamane disemprot bensin apa dibong. Seret, aku langsung nganggo mantel. Jret. Mantele sapa? Nyilih Batman. Enak. Nang dhuwur. Dhuwur. Mabur Berarti Dhuwur. Berarti ngono Pak ya. Ngono carane. Aku jajal Pak. Tak warai. Ya. Tak warane sik ben kendel. Ben kendel karo aku barang arep cacat. Kowe pemenar ditonyo. Ah. Kowe nangke sisih ndi? Aku nangke sisih tengen. Seret. Batas kiwa. Jreng. Kowe nangke ndi? Sisih kiwa. Seret. Batas tengen. Ger. Kena Dik kowe panggan. Kena terus. Aku kok enggak njajal rene njajal. Sing Goblok ndi to? men to goblok men to njajal nang. Ping jotos tangan ndi? Jatuh tangan di tengen. Ya ndang. Tangke jret. Tangan kiwa. Sret. Jret. Ngene.
Aku mau kok kena ya aku. Lah iya salahmu dhewe tok nangkis tangan ndi? Aku nangkis tangan tengen. Ndang. Seret. Dotos kiwa. Nek to diomongi kok. Nah. Sing kleru ki sapa to iki? Nangkis ndi we? Nangkis ndi? Kiwa ngene. Kiwa dor. Ndang. Sik rene alon-alon sik. Kowe jotos ndi? Kiwa, genti kiwa, genti kiwa. Jotos kok. Jlet, tangkis. Tengen. Jlet. Gelis kok kena ya kono ya. Iya. Engko Lah iso. iso kowe. Balik nek balik. Nah, kowe nangkis tangan ndi? Tangan tengen. Iya. Lho, oh iya. Lah nangkis sesek jangkrik tak pikir Enggak saham kowe. Ora paham. Paham. Saham. Paham, Bos. Aku ngomong apa? Saham. Sing ngomong saham sapa? Sing bener paham. Sampean lho sing ngomong Pak saham iki sampean. Kleru, Cil. Wong iki sampeyan iki anu ki saiki wis genah-genane piye jangkrik nang ayo kowe ngomong kowe. Manenono Dik, manenono Dik. Alah, umbar-umbar ket mau adik omonganmu sengak karo aku Gedhe awake tok, gedhe awake tok. Alah. Apa ora ngerti kondange percil satriya saka pringgondane otot kawat balung tok. Lho. Balung wesi. Wesi. Unggahno, Pak. Ya wesi. Kancane unggah. Wesi. Sakti Mahambara tinatah mendat jinara menter ora tegas papak palune pandi sisane gerindra. Alah. Paribasan. Mabur tanpa lar, mentik tanpa sutang, ning warung tanpa bayar. Ora wonge ben wedi. Kancane utangan. Iya. Percil yen wis matek kaji, mlaku adoh ora katon adoh, mlaku cedhak ora katon cedhak. Apa to sebabe? Ngojek. Gak aku. Kono ben wedi. Alah. Ngono lho, Pak. Ayo. Aja to kowe maju bareng sanak bojomu kon rene, bakal tak teran migrasekne. Nak sing anak rada enom tak tengi ngomong ngono, Pak. Ora wani, Dek. Wedi to. Wedi nyekeli lambe wedi we. Nyapa? Lah udu kalah wedi mbok enek-enek awakmu. Tapi piye aja ngenyek karo iki lho, Dek. Nyapa? Nek kowe jelas, bojomu kan pesinden. Sinden. Enang bojone sinden. Bojone dhek penyanyi rock. Mosok to. Lho, ora ngerti ya. Bojone dalange penyanyi rock. Kenal. Nek sing lanang dalangno dhek turu ning omah rock. Kuwi ngorok. Kuwi ora rock tok, wong kuwi wis awake diet tok. Diete piye? Lek bentangi turu terus karo mulet mak diet ngono karo ambune ra enak. Tok kuwi. Nah iya. Sak-sak penyanyi jazz lho, Dik. Jazz apa? Nek ning jeding nang kamar mandi karo lungguh mak jazz. Iya lek jedinge ki anyar. Lah nek lawas. Lah lek jedinge lawas terus enek senge tok merak piye? Rontang tang. Keri dhewe enek turane, Dik. Entang-tang. Dik, matur nuwun ya. Sepurane sepurane kan kene. Nggih. Loro ya. Siap. Dadi upamana luput pusakaca nyuwun Lah wis mbok salami ora ya mulih. Lho, Biasane nek salaman kaya wis bar. Ala urung karuan. Masa? Urung karuan. Oh alah. Lek salaman urung wis bar. Ya salamane tanah beda-beda. Beda. Lah kok iso beda-beda? Antarane Jawa Barat karo Jawa Timur ora padha, Dik. Kok iso, Pak? Nek Jawa Timur kuwi nek salaman kuwi diambung sik terus lagi salaman. Oh. Tapi nek Jawa Barat salaman sik lagi diambung. Lek Jawa Timur ambung sik. Ambung sik lagi salaman. Lek Jawa Barat salaman sik diambung. contone. Pemaku wong Jawa Timur. Aku wong Jawa Barat aku tambung sik. Oh ya. Nang. Oh. Kayak anu bakulan dawet ya, Pak. Wis Petuk, Dik. Ora cetha. Mane salaman nganggo dhisik. kudu roh ya. Papan nggawa empan. Papan nggawa empan. Suruh blek itu. Asu turu dibleki watu. Lah, Contone 1, 2, 3, 4, 5. ora enek sing gua iki umpama iwak langsung dipangan sak telek enak. Rasah dibeteti. Iya, Pak. Umpama pitik, Iki pitik kampung tok. Lah lek horen iso gatel. Lah lek iki kampung tok dipangan rada kotot. umpama buah, Dik, Mbak Vita buah apa? Genah iki gedang Ambon. Gedang Ambon. Kok iso gedang? Iki Mas. Iki omong apa to iki? Maksudnya gedang Ambon, Mbak. Dionceki. Dioncek sitok mak seret.
Mas dipangan tenan. Dipangan rasane klenyem-klenyem to enak. Upama sing mamang gedang ampun sapa? Paling tidak sing dahar ya Pak Camat. Gedang ampun. Ampun nggih cuci mulut. Iya. Nek kaya Farida kuwi apa, Dik? Farida cara buah-buah apa ya, Dik? Cil aku pengen ero cara buah-buah apa ya, Dik? Cil. Coba to Farida kuwi kenane cara buah-buah apa to ya, Dik? Cil. Iki ngono lak cara buah, Pak Do. Iki buah naga. Buah naga. Nek sing dipangan iso apa? Nek ilat kae. Buah naga. Apa? Aku gila karo wong loro iki sisih. Maksudnya aku tak omongno lho rasa hai-hai. Gumun. Buah naga. Rupane dhuwur abang, jaba abang. Basan dibuka seret. Tengahe piye dhewe? Tengahe piye? Plenik-plenik ireng. Taidoni lho kok sesuk kowe. Iki aku cerita tenan. Iki lak cara dipangan, Bos. Dipangani anyes-anyes tur legi. Dipangan mak klenyem. Dius enak Dik dius. Yus diengkolmu yus lho apa kuwi lho. Kuwi lho sing dikai es terus di Jus. Ya dinjus. Ya. Sing paham sapa, Dik Cil? Ndak ya Mbah Lurah. Mbah Lurah senengane jus buah naga. Berarti senengane sing abang-abang. Lah lek kuwi Mas kuwi buah apa? Iki lara demok gak kena iki, Bos. Oh, dadi ngekire iki buah apa kudu digrayang. Iya. Celandan. Ayo dibalekne. Aku iya ya tak balekne. Lu malah ping 4 jangkrik menyapa kon balik. Jare kon balekne. 1 2 Melon ketok kaya melon. Kaya melon. Aja jeli sik. Wis kena. Buah apa sayang? Iki tak tuti lho Pak kuwi nganti-nganti iki lho apik kita rada sabar. Iki semangka tanpa biji. Tanpa biji. Semangka tanpa biji. Mancur. Dudoke kotos. Iya. Ngapa? Aku kaget Pak, sumpah sesuk aja ganti kancane ya. Semangka tanpa biji iki lho piye? Iki ngono buah semucuke lho bongkote kan jelawarit ngono. Aku tau tuku aku. Kuwi lek dibukake suarane mak kretek. Apa to bocah iki kowe? Bar we. Iki Maksude duduhe kemucur. Iya, lek semangka tanpa biji kok ora klenis-klenise ora enek klenis-klenise wijine ora enek langsung klenyem-klenyem enak tur legi tenan. Upama sing dasar. Aku roh sing mangan sapa? Sapa? Kami tuwa. Wah. Tuwa digane. Wah lho semangkane. Lah upama kori. Bagi Mas kori Dik. Kori Dik, kori. Apa, Pak? Apa? Ora kena tangene no dhewe. Iki wis genah, Bos. Apa? Lagi genah alpukat. Alpukat apa arsotat to jenenge? Kuwi enak kuwi dinjus. Yalah njus eneh. Iku ora dijus tok. Mangane carane lak iki. Iki gampang. Dirodok dicuwili sithik-sithik. Kuwi dicampur santen karo juruh karo susu. Es buah oyen. Lah. Rono lho. Gurine. Iya no, kuwi dipangan klenyem. Sing mam sapa, Dik Cil? Sapa Dik? Gendang ya. Sapa? Tukang gendang. Kori dipangan tukang gendang. Wis ora usah akeh-akeh kowe. Wis pisan wis cukup. Lah, Cil. Senengamu. Sing sitok mikir dhewe. Buahe apa, Dik Cil? Ndang Dik. Iki wong bakul kopi ngono lho pojoke.
Kuwi yo sinden. Iki yo sinden. Katote. Apa mungkin sinden nggone teremos sih lho, apa mungkin karo gula iki lho, ora bakul kopi wijane. Kuwi ngecomne aku, yo ngecomne liyane ning kuwi yo sinden yo. Teremos iki sejatine sapa ngono kowe ora roh to? Ora roh aku. Redi asline yo iki. Lah, bayake yo iki lah, kuwi hari-harine lho. Iya, Cak. Yo kancane nggih buah yo kaya ana buah to, Dik. Cil. Mesakne wong kari dhewe kok. Kana, Pak? Ndang kowe ya. Ora mampu. Enggak mau enek enggak. Mutah no kancane. Anu ambune rada sengir-sengir piye ngono lho ambune. Sengir-sengir piye ngono lho. Di mana, Pak? Pahit, Dik. Oh iya rong mati. Buah apa to iki? Angel iki, angel. Buah ya apa? Nek dondong kok uduk ketok. Dudu lah dondong rada legi ya. Lah kuwi kaya ngene lho, Pak. Iki kencur ketoke. Lah. Buah kencur didi. Lah kuwi ya mbul ora enek lho entek lho buahe wisan. Kencur malah apik dienggo obat jamu wong lanang-lanang. Lah, marai kenceng tur ora gampang mancur. Lah, iya, kowe ngeplak aku sekekno aku tak deloke tak rasane. Iso nek kae. iki lho, lak Mesakne kancane buah kok kowe ra. kancane yo enek iki. Buasmu yo. Roh ora. Rasane piye? Rasane piye? Iki yo anu to. Apa? Nongko. Nongko apa? Nongko ambune enak iki ra mambu. Lah iki nongko setengah bosok. Nongko ya nongko wi ketara pulute akeh. Lah kowe rong-rong sing mangan sapa? Sapa? Wah, sopir karo tukang parkir kuring ate ambune kaya utis kok. Sopir truk-truk kene lho ketoke. Iya, aku ya ora roh Pak kuwi, Pak. Ya lesu to. Nesu ngono, nesu sabar to aja nesu, sabar. Kleru kae lho sing nesu. Sabar aja nesu, sabar ngono tok kowe ora apa-apa. Alah lambe lamis iki ya. Gak seneng aku nek gak seneng aku. Rupamu ayu aku seneng. Tukang kuwi karo aku, Mbok. Seneng aku ya ora terima. Ora terima kuwi asline kan ora dadi bojoku nesu ngono kuwi akhire. Sorry, Lek. Kuwi cinta karo aku. Sorry, Lek. Endi? Apa rae? Imas lho. Imas mbiyen wah lek kepati-pati gendeng karo aku. Karo aku jane karo aku ndek nguber-nguber ae. Lah nyapa kok nguber? Amplope tak gawa. Amplop. Kowe koclok kae. Sorry, Lek. Sorry ya. Saking mamae kayak goblok kok gelem karo sampeyane. Apa ora enek lanangan liya kok milih sampeyane? Cara aku di ngono nih, Bos. Cara aku nesu tenan. Apa enek to wong lanang dilokne kaya ngono lho, Bos. Ya cara ki luwung lanangane wedhus. Iya no. Pengalaman lanangane wedhus dituku wong. Lah itu aku ora penak. Sing ngomong sapa? Lha ki meng sindang. Aku dilokne apa? Apa nek dilokne mripate sing wedok ki goblok mripate sing picek ngono ora penak to, Bos. Sing ngomong sapa? Lah iki sing ngomong ya sindang. Bas bene. Nesu wae. Mbak, nun sewu lho, Mbak. Dalem. Berarti ngono kuwi sing wedok wis berarti wong cengah-cengah ya. Goblok kok mamae kayak tenan. Weh, belum goblok-goblok Goblok-goblokne lho ya nak. Saiki lho, belung bagus ya ora. Sampeyan sawang kuwi, mripate kuwi lho. Wong methek sisih ngene kok. Ngene lho, mripate dalang iki ngene lho. Lah ya, aku ya ero. Sampeyan ya ora ta? Mripate nyapa? Meletes. Meletes sih. Kira. Lah anu kira. Lah cara aku dilone ngono ya nesu lho Bos cara kuwi. Sing ngelokne sapa? Wong loro lho sok ngene kira, meletes, itu goblok wae. Oh iya bene wong dilokne. Itu Pak ora iso nesu belas di dalang. Ya tak omongane. Piye? Awakmu lho ganteng ngono jenengan. Bojomu lho kok pinter milih kowe ngene lho kok jenengan. Lah iki. Mas ya omong ngono. Mosok. Omonge ngono ya Mas ya. Ora, mamae kayak kepeksa. Kepeksa lah men dimetang-metengi ae, ditang-tengi ae kok. Jane moh jane wegah. Karo iki diperkosa. Ora. Sorry sepurane. Aku ora duwe nesu. Iki lho aku Kuwi kan biasa to. Wong wedok lek ditampik katresnane karo wong lanang. Apa dijelasne apa wing apa? Nek bleset bahaya lho wing di apa? Ditampik. Oh, tak kira di apa? Imas biasa muni ngono ngelek-ngelek aku. Aja nyatane mbiyen ke dalan aku ora keleksanan, Mas. Iya. Resikone wis bagus, ganteng ya to. Oh alah. Lah aku ki beresiko lho, Mas. Alah, dilanda kulitnya kaya terong. Mas Yudo.
Mati. Rokok Wah kena penyakit mengi. Saiki kita tanya ke masyarakat penonton Braden sini yo. Takon Nduk. Jajali. Belong Ngatek-ngatek. Ngatek kondok. Ngatek-ngatek. Jajali. Nyuwun sewu nggih Bapak Ibu. Sing arep dhewe. Iki nyapa ki tangane kok dikonokne barang. Ya ta to. Enggak seneng aku, enggak seneng. Tang. Nyuwun sewu nggih Bapak Ibu sedaya kemawon nggih. Menika Mas Dalang ready mbelung nika bagus napa elek? Lho. Piye lek? Ora percaya. Lho sing takon Gurimas. Lho. Oh, sama. Kulo niki asline ganteng napa elek? Elek. Lho, Banter mencah iki lho rupane gilap. Banter namung. Kayak gawane Mas. Oh sing kene. Napa? Kono gawane Mas. Sing kene. Njajal sing kene. Takon Jajal. sing arep genah lek gawanmu Wis ngono. sama tekoni Mas. Rombongan campur sari lho dia omong ngono. Iki lho sak campur sarine. Nah, sak campur sari tok iki. Nun sewu lho Mbak-mbake, Bu-buke, Mas-mase. Niki Mas Redi niku ganteng napa elek? Kuwi lho krungu berat. Survei membuktikan lek Kuwi gawane percil, sisih tengen. Allah malah nek sebelah kene malah. Jajal Dang. Dang, tekenan Dik. Elek. Lho, urung ditekoni. Urung. Tekenan. Ah, nun sewu, Pak Redi niku ganteng napa elek? Awak malah muni segawon ngono bareng. Kirek piye masamu? Ora usah nesu. Nesunan. Saiki Mas ngene. Wong kok nesunan. Kabeh dikira gawane sampean dikira gawane aku gawane Mas Yudo. Jajal tekon anake dhewe. Piye? Papamu bagus apa elek, Mas? Iki lho anake dhewe. Badan anake dhewe wi. Anake dhewe wi. Ngateko. Mas Iki anake dalang lho ya. Le, bapakmu iki ganteng apa elek? Elek. Sik, Dik, tak teko iki, Dik, ngadek rene, Dik. Dik, kowe baro kowe, bocah rupane gilap. Tak teko. Pak Redi kae ganteng apa elek? Elek. Lah, ora isin kowe karo Kipli iki. Ora enek sing belani sampean ning kene. Mas Ogan iki lho mengakui lek sampean ki elek badan papae. Ayo. Mergo ora nyangoni mboke kok. Jajal mendino nyangoni aku ndelok aku. Ya Mas Ogan. Aku tekan nono ndang, aku tekan nono. Tekan nono. Nyapa kono apa iki? Tekon iki. Pak Yuda. Apa dhuwit, Cil? Pak Redi iki ganteng apa elek? Ganteng. Asline ora ben seneng, Iya ben roh aku kemampuanmu roh. Ben seneng. Sampean lek gawe senenge dalange disangoni ora? Sapa? Sampean. Sangoni apa malah gene aku njatah dheke kok. Goblok, ngono iki lek gawe senenge kono. Aku kan termasuk wong lanang torok. Torok kok bangga. Torok wong lanang padha lanang yo bangga lho. Bangga to Dik iso torok kok. Tapi iki ya sepurane lho. Iki ngomongne Mbak Anu cara awakmu nek sampean piye? Iki lho, Cinden Imas. Maksudmu nyapa? Ora cara wonge apik apa elek, maksudnya nakal apa ora. Lho lek Imas ki aku. Lah terus nyenengi sampean iso ora gelem nyapa to sampean? Lho sing jenenge sapa? Imas jarene. Lah iya Mas nyenengi aku. Lah ya nyapa sebab ora. Aku yo wegah lho. Nyenengi ora perkara tresno, Dek. Lah sebabe? Nyenengi aku yo perkara kasarane aku diutang, Dek. Kok ben nanti sahur kok. Alah berarti ya DL termasuk DL. Iya. Dalang lecet kuwi. Sing ngomong tresno sapa? Kuwi lho seneng karo aku mergo nyanding aku ben aku ndak nyarutang Dek. Lha sing ngomong tresno sapa? Lha wingke. Lho, lek nganteki Mas Tresno karo aku lho. Wis sobek-sobeke. Ini, Pak. Mbak Mas. Tembang ya. Dandrungan sampean nyanyi apa nembang apa nuwun sewu wonten panyuwunan, Bos. Duh wong ayu lho, Dik. Alah. Anak-anak sapi. Lagune napa, Mbak? Nuwun sewu cantik. Apa, Mas? Aku ini nyapa to nek kancane rada seneng ngono ora iso. Nek kancane rada tau rada Dik dalang di rubung laron. Iya. Dek nesu. Kuwi dudul dalang Mas ini rada dadi rada mosok dalang di rubung laron modele ndas-ndasane kaya punden ngono. Kekel. Lah sing kekel ora. Apa nek kita takon jumune jajak golekno baygon. Lah apa kekel? Jenenge sopir karo peniti ku lah. Peniti wayang lah kok digujumane kipas ngipasi biasa kok.
teko le. Ya pantes. Ya ora oleh nesu. Pantes dirubung laron termasuk je api awakmu dirubung lalor. Ndek ngenane dirubung laler no. Lah. Rupane batang. Lu malah ngaku. Saiki Nembang apa, Pak? Enaknya Napa? gimana? Nembang napa? Nembang Etanan, napa? kulonan apa tengah? Bebang iki. tangannya. Tangane lho. Tangannya. Lah ora umum tangane. Malah genten. Lah malah sampean sing suwi nak. Lah ya ora apa-apa aku ngandani percil kok. Jan yo merusuh. Napa, Mbak? Manut mawon. Oh, manut mawon. Lagune manut mawon, Mas. Aduh, mboten wonten, Mbak, lagu manut mawon. Nek enek. Ora enek. Banyu langit napa Suketeki? Napa Sawangan? Sayang dua kok. Sayang dua. Nadane Mas. Spesial. Dites. Oh, ditas Rian. Lagu sayang dua itu lagu kesayangan Mas Bagus Redi Suyoto Putra sing Sayang dua sayang dua. Bila Ngawur. Nadane Mas. Spesial buat Nadane. Pak Dalang. Coba dulu ya sayang. Oke sayang. Adabnya sana. Iya? 1 2 3. Aku dhisik. Iya. Piye? Ngarepe to. Yen liwat. ora apal lele. Banter kleru. Ya. Ditasil. Iya, kita atas. Coba rungokno tembang kangenku iki. Pemainnya ganti ya. Dewi Asmara tulung omongno aku isih ngenteni. Nilai cak percil gimana? Ini masih 60. Tadi suwida cara anuno Kurang apa? Cara bumbu kurang apa? micin. Berarti iki jaman now terciduk. Iya, ini zaman micin deh ya. Coba rungokno. Oh, ya. Tembang kangenku iki. Kok ning kono enggak? Ilate lho bateken lho. Kowe mulia mari we. Kagum. Mas kagum lho ngono. Karo penampilanmu ku lho. Goyangmu weteng karo bokong lho. Ya, Cak. Coba rungokno. Iya. Tembang kangenku. Ayo mulai. Aja nesu to sabar. Karena kok gak iso to. Tak jalan itu terkesima melihat Terkesima iki kudu sing sabar. Aja salah tompo. Kagum. Aja salah tompo. Karo lekmu marahi Mas acting panggunge. Nyeh, madhep rono timbangane kokam kagum madhep rono. Kagum ngadepi wong kucluk iki kudu sabar. Oh, angel lho. Oh, tak Ojo. omongi lho. Kapan-kapan Sabar. dalange ra usah iki. Lah Mesti siaramu mesti kuwi lho. Coba. Nah. Mana? Iya. wis aman. Oh, kowe bengok. Ora mungkin aku gak seneng aku ngono kuwi. Marai bocah mrunji, Dik. Coba nadane. Det nada. Coba rungokno. Tembang kangenku iki. Lagi kudu ngene, kudu tintul ngene. Dewi. Jane nyapa kuwi lho. Gerak-gerake lho sing sangare kurang sangar gerakmu, kurang horor. Lah iki tak delok-delokan sik tak jajal ya, Pak. Ya. Teko ngarep ae. Coba. Mendak-mendake boyo karo weteng piye ngono. Mendake piye? Lah mendak plak. Masuk. Urung. Iki kata-kata muni. Ayo. Iki rada ndek seret. Iki diangkat. Masuk. Gak seneng aku. Ora seneng aku marai bocah mrunji. Meruji. Ayo. Kapok sesuk dijam. Coba ayo. Coba rungokno. Oke. Tembang kangenku Lah, iki. ngene dikongkok. Lah. Oke. Dewi Asmara tulung
Piye? Kowe iki Nyapa. Sumuk. Kok Ngono tok kowe. Ngudi ngono nimas kelekmu. Ngono nek tok ayo rene adus sik yo karo aku ya. Hei. Wis kena iki. Wis kena.